Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina yu'dzuna Allaha wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah wa a'adda lahum adzaban muhina. Innal ladzina satemene wong akeh yu'dzuna kang nglarani sapa ladzina. Sing nglakoni barang sing secara definisi iku nglarani. Nglarani utawi nglakoni barang sing keceluk nglarani Allah ing Allah. Tiang-tiang sing duwe perilaku ta sikap ta omongan sing secara definisi dianggap nglarani Allah. Tapi Allah ora perlu kena lara, ngene nak manani kaya kula. Jadi nglakoni barang sing cara definisi niku keceluk nglarani, tapi ora perlu diakibat Allah dadi lara. Ngene awas ya di rumahno. Kok terus nglarani Allah berarti Allah kesakitan, oh kafir. Kafir halus napa? Kafir swasta. Mane ngaji ku angel. Innal ladzina satamna wong akeh yuduna kang nglarani sapa ladzina. Dene nglakoni barang sing cara definisi disebut nglarani. Tapi ora perlu Allah iku kelarang. Allah ing Allah wa rasulahu lan utusane Allah. Wa hum ladzina iku al-kufaru bira-bira wong kafir. Misalnya nglarani Allah, misalnya yasifuna tegese nyifati sapa wong akeh Allah ing Allah. Nyifati bima klan perkara huwa kang uta Allah iku munazzahun bidat sing terbebas. Sing dibersihno manane andu saking ma. Misale minal waladi iku Allah disifati duwe anak wasyariki lan duwe sekuton atau dimitra. Wa yukadzibuna lan gorono sapa wong akeh rasulahu ing utusane Allah. Orang-orang sing duwe perilaku utawa omongan utawa keyakinan sing nglarakno Allah lan Rasul iku la'anahumullah. Iku nglaknati hum wong akeh sapa Allah fid dunya ing dalem dunya wal akhirati lan akhirat. Maknane Allah nglaknati ab'adahum tegese ngedono sapa Allah hum wong akeh. Wa adalan nyediakno sapa Allah lahum mare wong akeh adaban ing siksa muhinan kang menghinakan. Sing dadekno hina, dadekno ino la ihanat tegese kang duweni kehinaan wa ti adab iku annarun waladina utawa ngake yuduna kang nglarakno sapa ladina al mukminina ing pira-pira mukmin lanang wal mukminati lan wong mukmin wedok oleh nglarakno bi ghairi ma kelawan liyane perkara iktasabu kang lakoni sapa mukminin dan mukminat. Mereka melukai orang mukmin tanpa sebab perilaku yang ditimbulkan para orang mukmin. Jadi fitnah. Yarmunahum tegese menuduh sapa wong akeh hum al mukminin bi ghairi maklan saliyane perkara amilu kang lakoni sapa al mukminun. Faqad ikhtamalu mongko teman-teman nanggung sapa wong akeh butanan ing dosa. Tahammalu tegese nanggung sapa wong akeh kizban ing kedustaan. Wa isman lan dosa mubinan ingkang jelas. Manane bayinan tegese ingkang jelas. Ya ayuhan nabi eling-eling nabi kul ngucap sira Muhammad di azwajika maring bojo-bojo sira wa banatika lan anak wedok sira wanisa ilmu mukminin pira-pira bojone wong mukmin. Nabi diutus ngendikan utawa nyariatno ning gone garwa putri-putrine lan semua orang mukmin mereka disyariatkan yudinina supaya nglengsrehno sapa mukminat alaihinna ing ngatasé mukminat piyambak. Min jalabibihinna saking jilbab-jilbabe al-mukminat. Lafaz jalabib jam'u jilbabin. Utawi jam'u jilbabin te jilbab. Nah, cara Indonesia jilbab. Cara Arab jilbab jalbab, sanad jilbab. Wa ya utawi jalabib iku al-mala'atu iku kembul. Kembul maknane iku ombo. Jilbab Indonesia kan gaul. Tetap dadane ketok. Lah iku kiai ning ngandani ya rapati gelem, kadang yo rapati masalah. Wah, nek rapati masalah iku sing kowe-kowe ya ono sing seneng. Jilbab gaul. Sakjane jilbab iku kok kemul. Dadi yo ombo banget. Jilbab iku materine keng napa? Kemul. Dadi ombo banget. Allati kang tastamilu kang iso kemulan biya kan mala'a sapa almaratung wedok. Manane yurkhina. Tegese nglembrehno sapa mukminat ba'dha ing sebagiane jalabib to malaah ala wujuh ing atase rai.
Idza kharasna niki dawuh Imam Suyuti lho ora dawuh pangeran. Tenang ae ora usah panik. Wong dawuh Imam Suyuti ora dawuh napa? Pangeran. Berarti khilah wae tafsir ku dawuh sapa? Imam Suyuti. Nak Quran Allah. Jadi kena beda ning tafsir mau beda mbek Imam Suyuti. Tapi nak beda mbek Quran ge beda mbek Allah neraka. Nah beda Imam Suyuti gak ora mesti neraka. Biasa, padha ulama khilaf ya. Terangno masalah jilbab. Idza kharasna nalikane metu sapa mukminat ya hajatihina krana hajate mukminat. Kabeh ditutupi raine ila aina kecuali mripat wahidatan kan siji. Oh, dadi mripat loro cadaran nek mripate loro cek keliru kudu siji. Lagi aja takok kiri apa kanan. Kok malah tuh dicangkem elek. Wis ta meneng ae, wis wae ngono-ngono wis meneng ae. Wae kena ra iso nurut iki dawuhe Imam Suyuti. Nak Quran dawuhe. Nak kowe nentang tafsir iku lagi nentang mufassir. Nak nentang Quran iku nentang pengira. Jadi nentang tafsir wae enteng. Stenteng iku ya ora kafir nemen-nemen nyerempet fasik. Biasa lah kita fasik kan yo biasa. Rasane wong ya fasik, lek wong wedok fasik, kemal-kemul ning kamar ra melok peran ning Islam nggih. Fasik. Kamu bojo ya fasik. Apian nganti bojo manja terus lali mbokmu ya fasik. Fasik wis sebab ya akeh wong apian mbek bojo, akhire lali dulur, lali mboke dhewe. Jenenge ya fasik. Apik mbek kanca lali bojo ya fasik. Ngaji hiburan ya. Fasik itu akeh. Termasuk fasik kalau Said Abdul Haddad itu bodoh. Gede-gedene dosa iku bodoh. Wah, padahal wong rata-rata bodoh. Berarti ya fasik. Kok Allah merintahno wong kon ngerti. Berarti ora ngerti. Dosa, mesti kon ngerti kok gak. Terus nyorong. Tapi alhamdulillah pangeran Ghafurur Rahim ilang kabeh. Ya dadi syaratnya ditutupi raine ila ainan kecuali mripat wahidatan kan. Ya milih kanan tak kiri. Agak pendekar mata satu. Lali kau te mengkono kabeh. Kabeh ngelengserno jilbab. Awas kena salaman. Iku adna iku luweh mendekatkan akrobu tegese luweh parek ila ayu rahmah. Lan iki tumeka yang tetep den kenali sapa nisa. Iki dawuh Imam Suyuti di annaguna lan satune nisa iku harairu boro-boro sing merdeka. Awas lho sing ngaji aku nak salaman penjara. Fala yudaina mongko ora den larani sapa nisa. Dita'arudi kelawan beda lagu namaring nisa. Bihila filimai hal yang berbeda ni amat. Fala yuhtoina atau fala yuhotina mongko rausa fala yuhotina mongko rausa nutupi sopo amat wujuhuna ing biro-biro raine amat. Fakana mongko ono soal munafikun nabi biro munafik iku ya ta'aruduna beda sopo al munafikun lagu namaring ima atau amat. Iki sing penting iki wakana lan ono sapa apa-apa ghafurun dat sing akeh nyepurane. Iki sing penting kok apa lho wis pokoke wakana wa ghafurur rahim. Iki wis paling pokok. Salah tidak salah pokoke pangeran gedhe napa. 5 maring perkara. Kula wis sering dibantah tiang-tiang sing ekstrem. Ngoten jenengan nak ngalalo barang haram. Lah kowe terus gak yakin Allah ghafur. Dia yakin ya wis aku milih sing mburi wae. 5 maring perkara salafa kang wis kliwat apa mamil guna sae nisa mintar kisatri sange ninggal nutupi rahiman tur akeh walase bina kelan nisa itsataruhunna krana gawe tutup to nyari arno gawe tutup sapa Allah guna nisa. Kemilah tak terangno takwil yuduna waha apa masalah jilbab. Jilbab lho bocah. Ngawur iki dijak diterangno ora gelem kok malah jak bakat jilbab. Sudah sembrono. Kalau tak nerangno masalah sifat yang terkait Allah, gitu. Terus setiap sifat Allah yang disebut di Quran dan hadis-hadis sahih itu ada sifat-sifat sing cara zahir itu mustabihah, nyerupani sifatnya makhluk, nyerupani global ini malah. Allah di Quran dan beberapa hadis sahih itu kadang disifati dengan sifat sing zahire itu sifatnya makhluk. Misalnya Allah itu disakiti.
Disakiti itu kan artinya tersentuh oleh kesakitan itu. Padahal Allah tersentuh enggak oleh perilaku menyakitkan. Tidak. Karena andekan sak dunya kula acut kabeh misoi Allah kabeh gak nyembah Allah kabeh itu tidak mengganggu eksistensi Allah sama. Tapi misalnya ana wong muni misoi pangeran itu ya jenenge misoi pangeran. Tapi kira perlu keyakinan Allah terpisoi atau tersah. Ini masalah yang jadi perdebatan para ulama. Sehingga ada ulama yang mengatakan Quran itu pokoknya bahasa Arab. Bahasa Arab itu sesuatu dibahasakan sesuai tradisi istiqmalnya orang Arab. Tapi tidak perlu menyentuh hakikatul amri. Tidak perlu menyentuh hakikatul amri itu nanti dawuh itu dikemas, kemudian terinspirasi oleh dawuh itu, terus menyentuh hakikat. Itu jenenge hakikat. Dan saya sering berdebat sama ulama-ulama masalah ini dan kita tidak akan selesai sampai sebenarnya ketemu pangeran. Misalnya gini, sampean tak bedhei. Matahari itu kalau kamu ditanya, sing darani buka iku nek matahari ya. Enggak jawab saja, sampean ra usah isin. Sing darani buka puasa iku nek matahari ya. Terbenam. Terbenam di mana? Ning ndi? Barat itu. Pulau niku. Makanya manusia itu tetap akan mengatakan sesuatu yang dilihat. Karena matahari cong wis maghrib wis surup, srengenge wis ketutupan gunung. Kok gunung iso nutupi srengenge? Wong bumi kabeh ora iso nutupi. Fa inna syamsa akbaru jirman minal ardi. Yang namanya matahari itu lebih besar ketimbang bumi. Mana mungkin bumi iso nutupi matahari. Kok terima gunung? Wong bumine wae. Nah, sehingga bahasa itu adalah bahasa yang kita lihat, bukan bahasa hakikat. Kalau hakikat matahari tidak pernah terbenam. Misalnya yang biduan jam 6 terbenam, yang Arab Saudi terbenam tuh. Sama sekali tidak. Nah, makanya terus Quran itu saking detailnya kalau ngendikan gini, wa taros syamsa idza tola'as tazawaru angkahi. Kamu melihat matahari begini. Hatta idza balagha maghribas syamsi wajadaha taghrub. Sehingga ketika Dzulqarnain melewati sisi barat, Dzulqarnain menemukan matahari dalam keadaan taghrub. Bukan mataharinya yang surup, tapi cara pandang Dzulqarnain. Nah, itu masalah-masalah yang detail ini bagian mufassir sing spesialis. Maka ini masalah-masalah yang apakah sifat hakikat itu diterapkan untuk sifat-sifatnya Allah? Apakah sesuai yang kita kenali sebagai manusia? Tentu jawaban kita, yang kita kenali sebagai manusia. Tapi kira usah yakin hakikat, kafir kena yakin. Misalnya gini, ono ayat gini, intan suruh woha, namun kue nulungi pangeran. Terus berarti nongnya, oh pangeran rata tulungi, loro deh. Kafir toh? Kafir. Tapi di bahasa resminya wong ngongkon jihad, ayo tolong pangeran. Wong istilah yo intan surwa. Kalau kamu menolong Allah, apakah Allah butuh pertolongan? Enggak. Apakah Allah narabok tulung guling? Enggak. Tapi kue bela-belani agamane Allah istilahnya nulungi. Maka ada istilah, ada hakikat. Angel kan? Nggih ono istilah. Kayak kue. Kayak kowe ngekeki dhuwit bojomu 1 juta, niatem nyenengno bojo. Ya wis ngekeki dhuwit 1 juta iku jenenge nyenengno bojo. Apa bojomu mesti seneng wong kepingine 10 juta? Makanya ini kan wis ilmu jelimet. Mulane ada ora iso wis timbang bingung wis ora iso. Tapi kula sebagai ulama menerangkan tradisi antara tradisi hakikat dan tradisi masodukul lafzi secara lafaz maknanya demikian. Kula baleni malih. Ketika kamu ngarang bab puasa misalnya, sing darani buka yo wayahe surupe srengenge. Surup ning ndi ning bumi. Mungkin enggak secara ilmu falak srengenge surup ning bumi. Enggak mungkin fa inna syamsa akbaru jirman minal ardi karena matahari itu lebih besar ketimbang bumi. Bagaimana mungkin sesuatu yang besar ditekuk ditutupi sesuatu yang lebih. Tapi cara dohire ya surup. Berarti kita mengatakan surup itu ala ra'yil ain sesuai pandangan mata, tapi bukan sesuai hakikat.
Sekarang wong kecelok nglarani Allah, angger misoi Allah jenenge nglarani Allah. Tapi apa Allah tersentuh oleh kalimat tadi? Tidak sama sekali. Karena Allah Qadim, Allah Al-Ali, Allah Al-Azim, enggak akan tersentuh oleh kesalahan manusia apapun. Itu yang disebut takwil, napa? Napa? Takwil. Makanya kalau orang mengatakan subhanallah, itu kudu ditafsiri usabbihu subhanallah. Saya mentasbihkan Allah sesuai yang saya pikirkan. Kowe nak gak maknani ngono keliru, sampeyan bener kok. Masyhur Abu Yazid Al-Bustami itu pernah mukasyafah. Dekne maca subhanallah, subhanallah, digojlok kowe pangeran. Abu Yazid kowe maca apa? Maca tasbih. Tasbih ku apa nyucikno jenengan. Apa aku kurang suci nek nganti mbok suci. Nangis lho Abu Yazid. Semenjak itu Abu Yazid rada belajar nahwu. Nak ngono ngeten Gusti. Perasaan kula dadi menungso kepengin nasbihno jenengan. Tapi jenengan boten butuh tasbih kula. Lah terus piye pokoke ngoten niku. Walane akhir subhanallah ditawil usabbihu subhanallah saya berusaha mensucikan Allah. Tapi kowe ora memberi kontribusi terhadap kesucian Allah. Allah wis suci tanpa kowe. Bahkan jokono kowe dadi ribet. Jogawe makhluk ya dadi ribet to. Ono pilihan presiden, bupati, gubernur, fitnah-fitnah tambah ribet tok. Tapi ra digawe sesuai rencana Tuhan wis ben jadi ora usah dijero-jero. Biasa wae dunya ula ibun ora usah tenanan. Napa? Saya ulang lagi ya. Ini penting saya ajarkan. Sehingga ilmu itu dibutuhkan analisis lafaz dan analisis hakikat. Kalau analisis lafaz ya sudah karena kita tahunya lewat lafaz yaitu lafaz itu. Tapi kabeh ulama dawuh subhanallah takdiran itu usabbihu subhanallah. Aku mau nyucikno Allah. Aku sebagai hamba berusaha nyucikno Allah. Manane meyakini Allah itu suci. Tapi Allah wis suci tanpa penyucian kita. Paham sing kula maksud iki? Makanya sing disebut bener iku fa'lam annahu la ilaha illallah asyhadu alla ilaha. Mau aku nyekseni nak pangeran sito. Aku yo ngerti nak pangeran sito. Tapi tanpa kowe darani sito, pangeran yo wis sito. Mulane mau muni ngerti. Makanya dari Said Abdul Al-Haddad nuwahhiduhu subhanahu wa huwal wahidu. Said Abdul Al-Haddad itu sange wedine dosa. Mergo dekne wong alim alam, anak kowe kan gak wedi. Dadi kan nuwahhidu wa. Nuwahhidu ngijekno ingsun Allah ing Allah. Ning gone Nazuman Ar-Ra'iyah. Wa wa te Allah ya wis wahidun wis siji. Dadi nak manane nuwahhidu ngiyakini siji ingsun ing Allah. Cukup manani nuwahhidu ngijekno ingsun ing Allah. Nara ta ijekno dadi loro kafir. Ya pancen jangel ngaji. Wah. Saiki apa wis siji apa ngenteni mbok sijekno? Berarti tauhid wa maknane apa? Nyuwejekno Allah. Maknane nyuwejekno Allah aku ngerti nek Allah iku suwiji. Ora kok Allah dadi suwiji ngenteni mbok suwejekno. Maknane disebut fa'lam. Kowe iku ben ngerti, ora kok kowe memberi kontribusi. Lane wahidu subhanahu wa huwa wahidu. Itu masalah-masalah yang sampean harus tahu. Sama seperti kita baca sholawat. Apa Nabi itu butuh sholawat kita? Tidak butuh. Nabi sudah terlalu dekat dengan Allah. Tapi kita ini butuh membuktikan kalau kita mencintai beliau dengan cara membaca sholawat. Sholawat kita nambah derajatnya Nabi apa bukti kita mahabbah? Bukti kita mahabbah. Kalau Nabi sudah terlalu terhormat, nggak butuh kita. Itu caranya muamalah antara lafaz sampai antara hakikat. Saya ulang lagi antara lafaz sampai antara nopo. Dan ini pasti terjadi dalam cara pandang kita. Misalnya ini tak bedain, sing lucu-lucu wae iki sing masalah liyane Allah sing gampang. Ono tamu, ya tamu tenan. Terus aku mending ngene mbek Ruben, aku dicandal gendut kriting. Ken gak ono tamu keimangan. Kira-kira sing darani mangan iku sak piring apa sak upo? Kira-kira sak piring. Terus saiki ning bab salat, Ken nak salat iku mangan batal. Terus dekne mangan sak puluhan. Boten batal terus jenenge mangan iki. Ning bab batal no poso mbek salat sing jenenge mangan upo sitok wae. Mangan. Sika tab tulus sholatu bil akli. Salat iku batal mangan senajan to upo sitok. Tapi ning bab metu nyugoi tamu. Cung tamu iku kei mangan, kei upo sitok. Kan jenenge wis mangan koyo ning bab salat ambek poso sarep to.
Cah dalam keriting ini saraf. Misal saraf. Ini masalah-masalah sing podo-podo istilah mangan ning bab salat iku mbek bab batale poso cukup sak upo tapi ning bab hormat tamu kudu sakire. Iku kan asgoto ora pantes. Nah, dan itu berlaku di semua lafaz, di semua istimalul lafzi. Mergo piye-piye kalame Allah taala iku laisa bi harfin wala sautin. Kita ini mau menduga-duga dengan cara kita. Sebenarnya yo angel tenan. Lah lafaz iku yo ora tau bener, mau anut tren. Aja tak bedheki, Mas Mustofa sing ngoten ora mesti iso. Tapi nek ra iso ora berarti goblok, iso wae tawadhu. Kowe nak salat madhep ndi, Mas? Jawab. Gak tau cemulot ora mung. Sing rodok fikih sithik madhep. Madhep. Kiblat ya. Yakin? Gak lo yakin to? Kira salat madhep kiblat yakin? Yakin. Terus ukurannya dodo apa ora? Dodo. Nak melengak gak batal. Terus lafaz wajah muwajah iku korai ta kok dodo. Ini wajah tuh sampai kata muwajah. Rai ya wis. Tapi cara madzhab Syafi'i iku dodo. Wis tak bedheki. Wis yakin ya salat wajib madhep kiblat. Yo ono klirune. Piye is gampangane ngomong. Saiki kena sujud madhep ndi? Pas sujud ke salat ora? Ya jawab situ-situ. Salat madhep ndi? Madhep sumber. Artine ngene lho. Sak top-tope lafaz itu gak makili hakikat wis titik. Ternyata salat sing kecelok madhep Ka'bah yo pas ngadeg tok, pas rukuk ya ndak, pas sujud ndak. Artinya sak top-tope lafaz itu gak iso makili hakikat. Salat sing kecelok madhep kiblat nyatane nak rukuk wis sujud yo ndak. Tapi terus kowe ape muni ngene, mari cah cilik-cilik. Cong salat itu madhep kiblat, maknane nak pas ngadeg. Nak rukuk mbek sujud yo madhep bumi lho yo. Kepengen kafir kabeh. Terus akhirnya cak cilik-cilik muni, salat ku ono madhepe bumi, ya iku pas rukuk ambek yo kafir alis. Ngono iku jenenge lecehno salat. Lah iya iki mau cerita, lafaz iku gak iso makili hakikat. Kayak kowe lagi seneng bojomu misalnya ngene. Dik aku seneng kowe. Kenapa, Mas? Mergo kowe ayu. Ngono ku bojomu ya seneng. Wong jen goblok. Mestine nak bojomu iku cerdas. Berarti aku nek selek kowe ora seneng. Bojoku ya lucu wedok. Dek aku seneng kowe mergo wayu. Seneng. Mesti ini seneng nganggo ayu itu masalah. Suatu saat kan elek. Mbok ngenteni tuwa, mbok kukulen, mbok tiba, pokoke suatu saat kan yo elek. Apa wis permanen elek ora ora. Mesti ini nak seneng tenan tanpa alasan. Tapi misalnya kita apa alasan? Dek kowe aku seneng. Kenapa, Mas? Ya pokoke seneng. Oh, lha yo mergo apa? Itu kan artinya ketika alasannya ayu berarti suatu saat arah ayu kan ora seneng. Lah repote nyatane tenan. Engko nek selek tuwek kok ya pola tenan. Dadi yo repot tenan. Tapi untunge bojo iku bodoh. Diarani mergo ayu ya seneng. Padahal nek iku dadi alasan hukum suatu saat nek ayu ora seneng. Mulane dawuh Ibnu Hajar Al-Asqalani, dawuh Abu Bakar Al-Baqilani, kabeh lafaz iku ora ana maknane. Sing maknane iku atimu dhewe-dhewe. Lafaz iku butuhe omong ngono wae. Mergo yo jelimet nek wis dianalisis iku jelimet. Ya tapi ngene iki kudu dilatih. Piye-piye iki ilmu. Nggih cocok ra cocok kudu dilatih. Piye-piye iki. Mulane nek ana ilmu falak sing darani bumi iku Qurratul Qadam bulat-bulat. Terus ana kiai ra tau ngaji ilmu lugat, boroh. Bumi iku lempeng, bumi iku datar, flat. Alasannya apa? Wa ilal ardi kaifa sutihat. Bumi iku digelar koyok karpet berarti ra koyok bulat-bulat. Iku ora tau ngaji ilmu lugat. Koyok karpet itu final dzoril aini, dalam pandangan mata bumi itu koyok karpet. Tapi apa hakikate karpet? Kowe roh. Padha nak dalam pandangan mata srengenge surup ning bumi, apa hakikate surup? Paham ya? Mulane keliru nak ana kiai bantah bumi ku ora bulat-bulat flat, terus dalile wa ilal ardi kaifa sutihat. Bumi digelar. Ya bumi yang kita lalui sekarang cara zahir ya koyok karpet, kowe mlayu ning ndi wae koyok karpet. Tapi apa hakikatnya seperti itu? Paham ya?
Iku tunggale koyo tumo manggon dasmu. Kira-kira darani koyo karpet, ndek ning alor ngidul ya ora. Tapi kok apa kowe das iku karpet? Kan yo. Lah yo iku jenenge ilmu nazar. Mulane Islam Quran afala yang guruna ana ta ora delok. Delok aku hukum sing ditaklukno mbek delok ora kok hakikat. Angger atau angel nerangno kowe wae. Tapi kita tetap tak ulang kowe santri. Ben ono pintere lah, pokoke bener kesane iku alim. Sak perlu alim tenan iku ora. Penting iku kesane iku. Lha iku nak wong ahli tafsir sing jelimet ku dibakas. Nah, termasuk adalah kowe nulungi agamane Allah ya sawangane tok. Jenenge ngamal ning masjid ya disebut nulungi agama. Apa agamane Allah butuh kowe ndak? Agama ini sudah sehat tanpa kita. Ana ayat meneh misalnya, enggak ben kowe alim. Agak alim ya rontok. Misalnya ana ayat ngene, jajal ke maknani nak ra kafir nak maknani tenanan. Manggal ladzi yukridu wa qarton hasanah. Sapa ya sing gelem ngutangi Allah? Allah boleh ra di dhuwit nganti butuh pisan. Yukridu maknane ngutangi ya, Lur. Jajal maknani terus yakini, Allah iku ra di dhuwit nganti butuh. Kafir to ora wong ngendike. Oh, kafir. Wong donya kabeh ya wae Allah. Duwe sing mbunggu wae Allah, tapi Allah ngistilahno zate. Nek ana wong ngekeki yatim piatu ngekeki masjid, Allah ngistilahno zate iku aku sing diutang. Engko tak sahur dobel. Ya pokoke wong Allah iku saking apikane ngistilahno ngene iku utang. Tapi aja mbok yakini Allah butuh duit wong kabeh wae pengira. Paham? Ya angel ngaji ku angel, malah aku nambah wong bodho ku hormat. Wis ngerti nek alim ku angel terus emoh. Berarti nggih dari barang angel. Wong nggih dari barang angel berarti wong pinter. Kok ana wong bodho ku wong kok pintere ngono. Wis ngerti ngalim angel dihindari. Mulane kan duwe anak kok ora seneng matematika yo cah pinter. Mergo wis ngerti nak matematika angel dihindari. Nah sekarang menghindari barang angel cah pinter ta cah goblok. Mulane manusa iku apapun bentuke yo ono pintere. Wis ngerti ngalim angel ora usah. Ngerti matematika angel, ngerti nak calon presiden ku ribet kompetisi barang, fitnah-fitnahan barang ora usah nyalon presiden. Yo pinter wong dari barang. Tapi kesuwen oleh lehalia terus goblok. Ya jadi angel, ngaji ku angel. Semenjak itu terus ditemukan ilmu jenis usul fikih. Usul fikih itu dirumuskan lafat itu de masodukul lafzi yuduwe hakikat. Setiap lafat adalah ada zahirul lafzi, ada hakikatul makna. Zahirul lafzi sing gampang diucapno, hakikat sing roh mau benaka wa benallah iku urusane mbek pengen. Ane kados Abu Yazid Al-Bustami misalnya muni subhanallah ya Allah, sekuat tenaga saya akan meyakini engkau itu suci, tapi saya tahu engkau itu tidak butuh disucikan oleh saya. Misalnya gue ngamal di masjid atau yatim piatu Gusti kalau derek nulungi jenengan, tapi ya kita tahu Allah itu tidak butuh pertolongan. Tapi Allah istilahno dzate mangdalladzi yuqridu wa qardon hasanah. Sopo yang mau meminjamkan uang saya. Masa Allah butuh utangan. Terus jamekno BPKB. Ya ora karo-karo. Iku mulane ngaji, mulane kula setuju pepatah ulama-ulama yen manta alam bila sehin fasekuhu setan. Wong belajar tanpa guru, gurune setan. Karena lafaz-lafaz seperti ini kalau kamu ndak lewat guru, kowe maknani serampangan. Kok meneh mau percaya terjemah. Serampangan. Hanya maknani kowe butuh guru. Ya guru sing alim sing waras. Aja asal guru tugas untuk gaji ora guru iku profesi napa? Mulane jare Ibnu Khaldun dhisik iku ulama iku terhormat. Guru iku terhormat, tapi era profesi iku sinaah, iku profesi. Mulane Ibnu Khaldun ngendikan wong nek ngelem Hajjat bin Yusuf iku wong alim, mergo anake wong alim. Dhisik wong alim iku ikhlas, alim alamah digo wong akeh. Saiki iku profesi. Profesi artinya dia menempuh itu bentuk gaji. Ya kerennya apa profesi, no? Dan itu tidak boleh. Ulama-ulama itu harus menjaga identitas keulamaan. Jangan sampai ulama itu jadi profesi. Tapi umi zaman akhir mau gimana? Mulane Sayyid siapa itu sing alim alamah teng Yaman, mertuane Habib Zain sinten? Muhammad bin Abdullah Al-Haddad. Sampai fatwa begini. Wong alim kudu menisan alim alam. Ojo sampai kalah mbek HIA. HIA itu yayasan atau lembaga negara. Nak orang ngono engkok HIA iku sing
ngakimi wong alim, ora kok wong alim sing menghakimi hayah. Padahal mereka ngomong agama itu berdasar profesi. Kenapa berdasar napa? Profesi. Ya misalnya begini. Ini contoh paling gampang. Ketika Indonesia memutuskan misalnya 1 Ramadan itu Ahad oleh Kemenang, maka itu keputusan negara bahwa Ramadan 1 adalah hari Ahad. Apakah ulama itu harus ikut? Jawabannya ya tidak harus. Artinya tidak harus itu atas nama stabilitas negara oke, kita ikut Ahad. Tapi atas nama ilmu ulama, jenenge hilal itu mesti khilaf. Ono sing darani sak derajat wis ganti tanggal, ono sing darani ngenteni ru'yah bil fi'li nganti tanggal. Mulane mesti tanggal 1 ku loro, wis ra iso ora mergo asal ora kasus dalam konteks ikmalu Sa'ban salasina napa? Kecuali wis ikmalu Sa'ban salasina yauman, pasti kita sepakat berikutnya Ramadan. Tapi nak Sa'bane 29. Engkok sing darani asal hilal ngliwati ufuk darani tanggal 1 mesti bar 29 darani Ramadan. Sing sitok darani nak 3 derajat, 2 derajat setengah lagi darani hilal, berarti ngenteni rong di. Ulama tetap mengatakan ya sudah tetap khilaf. Tapi negara kan gak oleh muni khilaf, milih satu. Napa? Nah ini kan artinya gini loh ya. Konstitusi ulama itu harus lebih tinggi ketimbang konstitusi hay'ah. Dalam hal agama loh ya, saya ulang lagi dalam hal. Bukan berarti ulama ada ikut negara tetap ikut gak apa-apa. Saya sampai sekarang ya ikut pengumuman pemerintah. Tapi tetap membiarkan khas-khasnya ulama kalau beda. Misalnya kayak Thariqah Naqsyabandiyah, kayak Muhammadiyah NU kan sering beda. Itu mengikuti standar gaya ulama, tapi negara tetap harus milih. Misalnya tak hitung ya, tak bedheki tanggal kok ora beda kuwi. Wong pangeran senengane nggih bedhek-bedhekan. Allah nggih burut iku 12. 12 24 terus pokoknya anggap aja dadine 28. 28 pangeran gawe misteri tanggal itu 29. Istitar yaumaini. Angger 29 30 wis istitar gak muncul. Terus Allah nggih tebak-tebakan, imma 29 iku ijtima. Wa imma ora. Akhire yo kemungkinannya nek ra 29 ya 30. Akhire dia akibat tanggal 1-ne beda. Nak cara model Muhammadiyah angger ngliwati ufuk wis dianggap tanggal 1 piye-piye wis ngliwati ufuk. Tapi cara model NU fi'lul mukallaf ya ta'allaku birru'ya. Yang namanya hukum itu ngenteni roh. Nak ra roh ya ora dadi. Ya padha bener e. Saiki tak gawe contoh, tak bedheki. 2001 ku abad piro? Enggak jawab ya. Ben sampean kulino alim oke. 2001 ku abad piro? 21. Padahal untuk satu abad ngenteni pirang tahun? 100 tahun. Ora kowe mending ngene abad 20 lagi sitok. Paham ya? Cara kowe abad piro? Wes. Saiki misalnya ana wong muni darani 20.001 iku abad 20. Alasannya wah disidik itu. Wes. Ya terus saiki ngene tak bedheki ngene iki bisa nyata. Ruhen ning jero omah. Kemal-kemul ning jero omah. Terus aku muni ngene, "Hen, nak ana Mustofa teko hormati." Jebule Mustofa teko ini pinggir lawang ra salam ra apa delik. Dasar wong aneh. Sadek. Saku ngamuk mbek Ruhen. Bocah gobloke ngono Mustofa wis teko ra mbok hormati. Lah mboten ngertos. Sing darani teko kanggo Ruhen yo nak wis roh Mustofa salam iku jenenge teko. Ya ta'allaku hukmul ikram ya biru yati Mustofa. Ruhin kena hukum wajib mulai ana Mustofa ya nak wis ketok. Saiki teko tapi ra ketok wajib dihormati to. Ora wajib jenenge hukum mesti ta'alluq ambek ketok. Lah ora ketok. Tapi Mustofa hakikate teko to. Wis, tapi Ruhin wajib mulyakno to. Dereng mergo rong ya iku cara pikirane NU. Cek wis hakikate wis ngliwati ufuk. Angger ngliwati ufuk ku artine kan hilal wis ganti bulan atau budak. Hilal kok ganti tanggal, hilal maknane tanggal kok. Agar wis ngliwati ufuk, hilal iku berarti wis ganti bulan kok ganti tanggal hilal. Ya Allah, mari ngono sabar. Lah iya mulane sebagian ahli falak darani masuk sak derajat setengah terus ngliwati ufuk ya wis ganti bulan. Koyok 2001 ya wis
abad 21. Tapi teoriku bener cara hakikat, tapi cara hukum keliru-keliru. Nek sing diarani ta'alluqul hukmi yo ngenteni roh. Nek ora roh yo ora dadi ta'alluqul hukmi. Ya mau misalnya kayak teko delik. Yo ora iso diarani mungkin wajib mulya wong rong roh. Paham sih kalau Mas? Lah mulane terus ana sing diarani yo wis ngenteni ru'yah bil fi'li, bisa dilihat secara nyata. Lah ngono kok geger atine ya normal. Mulane kula niku roh NU Muhammadiyah ngoten nggih seneng. Alhamdulillah jadi tradisi ilmu. Terus kowe model wong stabilitas. Pokoknya ngikuti pemerintah. Kalau enggak boleh. Pemerintah itu kan yo dari Kemenak. Apa Kemenakku mesti tahu ngaji tenanan. Apa mengaji tenanan apa sing diundang mesti ngalahno ngalime sing radi. Undang kan yo ora mesti kabeh. Ya sudah, secara tradisi ulama khilaf itu mungkin. Tapi kita atas nama stabilitas negara ya nggak apa-apa ikut negara. Selama ini kalau ikut negara, mereka ya males ya, males mikir maksudnya, ribet. Kalau bolak-balik agar malam Ramadan takut toko-toko, Gus Ramadan kosong tak, entah ini TV. Bukan nak cara ilmu, sing ahli ilmu rene ngaji tak ulang, karena tak ulang khilaf. Lah kok ini yang asal khilaf? Lah ya khilaf itu tradisi ulama, tapi tradisi warga negara Indonesia kemudian. Ya aku anut negara, tapi sebagai warga Indonesia, tapi sebagai ulama tetap ngolehno napa? Paham sih kalau maksudnya? Ini masalah-masalah sing ono masodukul lafzi, ono hakikat. Eling-eling ya. Jadi nganalisis lafaz itu ono masodukul lafzi. Lafaz itu maknanya demikian, ono hakikat. Makanya Allah itu saking balaghoi Quran itu nak ngendikan itu diisnatno ning gone wong. Misale afala yang guruna, apa kowe ra ndelok nak bumi iku flat? Delok itu hakikat orang mesti. Orang mesti. Jadi bumi flat itu dalam pandangan mata. Soal hakikat iso wae bulat-bulat. Podo wataros samsaida tola'as tazawaru angkahim dzatal yamini wa dzatas simal. Srengenge iku nak mbok delok iku ya koyo ngalor, koyo gitu. Hakikate orang ngono. Dekne wis berputar sesuai porosnya Mane ngaji, mane wataro, mbok delok iku ngono. Apa hakikate ngono? Ya ora mesti. Mane ana hukum sing sawangane kita delok. Cara kowe takok, bulan ku ambane sepiro? Ya nek didelok ya sak piring. Terus kowe darane yakin bulan ku sak piring. Oh tak obatno ning rumah sakit. Paham? Dadi ngono iku otomatis ora usah mbok takok. Ya aja takok. Wong kok iso nerangno ngono, tapi ngaji suwi sembrono. Guru kula yo alim, wong tuwa kula alim terus kula yo sinau. Waras rapati seneng duwe, nek kepen dadi wong alim ojo pati seneng. Tapi duwe, ojo terus ra duwe nyor. Nek ora duwe ku nyor. Wis paham yo? Yakin? Insyaallah. Bila ganti tanggal. Ya Allah, orang harus semoga sabar. Gak santai. Jangan kasih ahli swarga itu bodoh. Wes jelas ana hadis. Aksaru ahlil jannah al-bulu. Tahu rungu tuh hadis. Aki-aki penghuni swarga itu bodoh piye ya ora ono. Jadi aki-aki penduduk swarga itu wong apa? Tapi ora bodoh sing piye ora usah diterang. Wes yo, paham ya? Jadi nak ana istilah Allah iku njaluk utangan. Manggal ladzi yukriduha qardon iku masalah lafaz. Bukti nak Allah iku males nunjukno nak amalem diapresiasi. Allah ngistilahno zat iku mbok tulung kowe. Tapi hakikate kita ora tau nulung. Segamane koyo ngene lho. Kowe wong tuwa terus dia anak cilik. Kula ya sering dia anak cilik. Terus nggo kerupuk iku pecahan cilik. Cah cilik lho, cah cilik anakmu sing umur 5 tahun, 3 tahun. Cung-cung aku kei, terus kowe didulang anakmu. Cuwili, terus kowe mangan. Oleh matur nuwun kan tenan. Apa hakikate kowe butuh pakanan pupuk sakmene? Ndak jawab. Ndak ben kowe ngerti istimal lu kok. Ndak butuh kan? Kowe kan bener nak pinter iso ngekeki mangan bapak kan ngono. Apa kowe warak sampe? Paham? Jadi ning dinggonmu mesti ana istimalul lughat, ana istimalul lafz. Sing ora kudu hubungane mbek hakikat. Ya kaya mau wong salat ya kecelok madhep kiblat, hakikate madhep kiblat ora pas ngadeg tok. Rukuk mek sujud ndak. Ojo madhep bumi ku alat iki. Pokoke ngono. Angel yen nerangno. Pokoke ngono.
Ben butuhku kowe di perbandingan apa? Gadah napa? Perbandingan. Mane kula nu matur nuwun tenan. Kula gadah kitab jenenge Ijazul Quran karangan Abu Bakar Al-Baqilan. Niku gurune Imam Haromen. Terus guru mbah terus alime Imam Ghazali ngoten barokah Imam Haromen. Imam Haromen nganti alim alama barokah sinau kitab usul fikih. Sing dikarang Abu Bakar Al-Baqilan. Terkenal Qadi Abu Bakar Al-Baqilan. Kula gadah kitab jenenge Ijazul Quran. Kula saking senenge kitab niku tak sinau niku teng Ka'bah. Kula teng Ka'bah niku sinau kitab. Jadi kula teng Madinah sinau kitab qiraat. Teng Mekah niku sinau kitab Ijazul Quran. Tak khatami, tak sholati, nanti saiki kitabku tak gawa ngalor itu. Mergo aku wis ngerti wong wis ora paham. Jadi sekolah gue ngurip-ngurip ilmune napa pangeran. Itu terus masuk beliau nganalisis tadi. Dan hebatnya ternyata terbukti benar tadi. Afala yang duruna apa kowe ra ndelok. Dadi bumi darani sutihat iku mok ning pandangan mata. Ora ana jaminan nek hakikate tetep sutihat. Iku waktu gale wa tarol jibala tahsabuha jamidatan wa hiya tamurru marras sahab. Kowe delok gunung iku sawangane jamidatan di diam, tapi hakikate gunung wa hiya tamurru marras sahab. Padahal hakikatnya berjalan. Berarti kan ana tahsabuha, kamu lihat secara zahir jamidatan diam, tapi hakikate wa hiya tamurru marras sahab. Berarti pandangan mata itu tidak mesti mewakili hakikat. Kayak ayat apa wa tarol jibala tahsabuha jamidatan wa hiya tamurru marras. Waduh, mohon pitik saiki bakal jilbab. Piye jilbab? Gak usah terangno. Kowe ora wong jilbaban ya ayu seneng mergo syariat, ora wong jilbaban ayu ya seneng mergo seger sangel. Nerangno fasik ku angel ben. Pokoke cara aku iku ndelok wong sing ora mahram haram. Cek sing jilbaban cek. Wong jilbaban lan aku ndelok ya haram, atok wong katokan cekak kowe ra ndelok kowe ra kena haram. Iya misalnya ana wong jilbaban dipentelengi ruhin haram to ora? Haram. Ana wong ra jilbaban tapi ruhin gak delok kena haram to. Kata kuncine ning mripat jelalatan to. Iku hukum ning gone wong lanang kan delok ra delok. Lah hukum ning gone wong wedok jilbaban ta ora? Jilbaban. Tapi nak kowe masih wong jilbaban aku delok ya tetep haram, paham ya? Jadi jilbaban hukum kanggo cawe itu kok kowe melok-melok bakal. Ngono. Lalan terangno ya rasa-rasa. Tapi sing jelas tinggal mata satu itu dawuh Imam Suyuti ya. Ora dawuh sinten. Oh. Jadi ngeten tak terangno masalah hukum kula gak di kepentingan firqah. Perempuan dulu itu gak pakai jilbab semua. Kemudian sama Allah disuruh pakai jilbab. Ini yang dawuh pangeran rong dawuh Imam Suyuti. Terus ukuran jilbab itu zalika adna ayu arafna fala yu'den. Pokoknya simbol pakaian itu simbol yang perempuan itu mudah dikenali. Setelah mudah dikenali fala yu'dena maka tidak disakiti, tidak diganggu, tidak dibedo. Nah, rungokno iki. Kula mboten gadah kepentingan ikut firqah mana, kelompok mana. Dulu itu zaman Rasulullah atau zaman Mekah. Wong wedok itu ada satu sikap atau pakaian atau apa saja yang menunjukkan dia ini gelem dijak. Serasa tak terangno ki dijak apa kowe luwih pinter lah nambah. Ya. Paham ya? Jadi terus ana pakaian sing nunjukno nek iku dijak ra gelem. Terus wong Islam iku sing sholihah sing afifah, nduk kowe nganggo pakaian sing wong lanang ku yakin iku bukti kowe ra gelem. Dadi pakaian itu simbol untuk memastikan wong lanang iku nak ngejak kowe ora. Iku sing pokok awal-awal. Terus iku sebagian ditandai jilbab. Akhirnya jilbab itu wajib. Tapi kowe ojo terus darani nak wis jilbaban masih Islami, tapi misalnya wis jilbaban, dia ini tetap senyumnya itu senyum gelem. Dia tetap haram, tapi jilbabannya tetap wajib ngono terus kowe muni sing penting. Wah, ngel nerangno kemulan aku mau nerangno. Ribet yo. Ribet hilal ora roh. Ya misalnya ngene Mas yo, wong wis jilbaban. Dulu tujuan jilbaban itu adna ayu arafna talayuden. Dia dikenali bahwa dia afifah, wanita yang wiki, yang enggak mau zina. Kemudian karena dengan ciri itu enggak disakiti. Sekarang kami misalnya jilbaban, terus tapi janjian.
Mampir ya Pak. Jam jilbaban kok muni ngongkon mampir jam 11. Bisa. Ya jilbabannya tetap wajib, tapi itu tetap dekne melakukan sesuatu sing menunjukkan ndak afifah, ndak afifah. Makanya masalah jilbab itu kombinasinya kalau ingin benar ya jilbaban dan punya perilaku sing ora mengajak ke arah negatif. Mulane garwane Nabi didhawuhi nak kowe takwa tenan fala takhdhna ni ya nisa an-nabi lastuna ka hadim minan nisa ini taqaituna fala takhdhna bil qauli fa ya tama alladzi fi qalbihi maradun. Wong wedok nak takwa tenan ning pangeran aja geman omongan alus, omongan sopan mbek wong lanang. Mergo wong lanang sing tukang ngeres pikirane disopani iku pikirane ngeres. Manane disangka gel. Ya misalnya wong hidung belang takok wong ayu. Mbak, alamat beduan pundi? Nggih monggo kula teraken. Pikirane wong nakal iku terus diterno iku yo. Wah, saiki kok gampangan. Padahal kadang saiki salihah tenan duwe akhlak nak wong kesasar iku ditulung. Tapi kena wong sing pikirane ngeres. Monggo kula derekno. Wah, kasil iki kan. Lah, sing apik wong wedok sing ayu ini ora usah sopan, fala tahduk nabil ka ora sopan. Mergo lo ngalor. Lah mungkin ngalor tok tiba. Engko kono ora roh dhewe kudu. Kudu ngono, ben pikirane gak ngeres. Soalnya sing takok wis wong lugu kok Mustofa terno ora apa-apa. Dituntun ora apa-apa wis. Wis udur wis ora duwe apa. Sahabat. Tapi ya tetap haram yo. Wong nak nuntune kesuwen ya eling deh. Paham ya, jadi butuh iku ngono, jadi filosofi jilbab, filosofi sopan. Mengane sopan iku ya ora kabeh wong wajib sopan. Sopan kabeh wong wedok ya fayat ma'alladzi fi qalbihi maradun jelas ayate. Fala takhdu'na bil qauli khudu iku maknane apa so? Wong wedok iku nak pancen takwa tenan ning pengira. Nak omongan mbek wong lanang sing fasik aja sopan nemen-nemen. Mergo mesti fayat ma'alladzi fi qalbihi maradun. Wong sing pikirane ngeres kesopanan perempuan dianggap gel. Saiki wong agak gerakan sopan santun ya ora pas. Ya delok-delok sopan santun ambek sapa? Konteke iku apa? Kayak senyum iku ibadah. Senyum melo dhek anggap ibadah. Repot. Nggih mboten. Jadi wong ku was angel nerangno kowe ku angel. Pokoke paham ya. Nggih. Insyaallah insyaallah lah pokoke paham. Tapi yang penting ngoten guys. Pokoke ukurane iku yu'rafna fala. Sementing tuh perempuan yang paling pokok itu punya sikap atau gaya hidup sing memastikan dia itu ra gelem dijak wong liya sing ngajak share. Itu saja yang paling pokok. Tentu jilbab tetap wajib, tapi di luar wajibnya jilbab adalah yo jilbaban yo nunduknya sikap ra gelem. Ojo kok jilbaban tapi nunjukno sikap. Yo perkara. Wong tujuane dzalika adna ayu arafna fala. Ya jelas ya, asbabun nuzulnya jelas ya, napa? Bita'arudi lahunna bi khilafil iman. Ini kula waca gitu terus kula waca mawon sarai. Asbabun nuzulnya napa sarai? Niki sababun nuzuliha annal munafiqin kanu yata'arraduna lin nisa bil adiyah yuriduna minhunna az-zina walam yakunu yatlubuna ilal ima walakin kanu la ya'rifuna al-qurra minal amat li anna zayyal kulli wahid. Jadi gampangane dulu itu pakaian atau gaya hidup digo simbol iki gelem iki ra gelem. Paham ya? Artinya wong wedok-wedok sing yakin gak kepengin zina kudu duwe simbol atau sikap sing nunjukno dekne iku gak gelem. Tentu di antara itu adalah jilbab. Tidak hanya di antara loh, gitu. Tapi jilbab ini juga harus diperkuat dengan sikap tegas. Nah misalnya ke jilbaban lah terus ramah, misalnya nong takok jam 11 dalu lewat ning duaan. Pak dalam ruhin putih monggo kalau didono tidak liwat kali gajah wong misalnya. Mesti pikirannya yang fasik. Waduh, monggo nek kene ya kan yo ngeri. Nggih mboten. Kudu tegas. Wong lanang gagah-gagah meneh takok, delok ning Google lho. Pak takok. Aku bojone Ki Mustofa, niku pikir lah. Sembrono. Witung itu fasik. Wong meneh bojone Ki fasik gedhe. Kudu judes ngono. Lah repote kowe di bojo judes iku ora seneng, padahal baru kae judes iku wong liya ora doyan.
Mana ada bojo judes alhamdulillah. Tadi pangeran dia judes ku niate ku apik. Malah ke nyesal di bojo judes. Lah misalnya bojomu ramah mbek wong lanang-lanang yo wis sumpah tok. Lah saiki malah repot mbek wong yo ramah mbek bojo judes. Aduh ora rodur. Dadi jelas ya, dadi intine iku ayat ini turun ketika ada satu sikap atau perilaku atau pakaian sing disinyalir iku bukti gelem utawa ora. Terus wong sing diminta lara gelem kudu tegas dalam berpakaian, dalam bersikap. Lha iku jenenge dzalika adna ayu arafna fala. Wis ora usah terangno jero-jero. Pokoke ngono ya, paham ya? Wis nggih, pokoke paham. Lah soal mripat sitok mau dawuh Imam Syafi'i. Ora dawuh pengen ora harus jelas. Maksudnya cara sugeng lah tak nyang. Ono-ono wae, Mbah. Nak teng mriki ku mata satu simbol bajak laut. Maksud itu ora ro Indonesia. Angger wong kok ditutupi mripat sito nak ning daerah mriki ora bajak laut. Maksud itu mboten menangi Indonesia. Nggih contoh kok. Yang jelas ngaten nggih, kalau dalam mazhab Syafi'i auratnya perempuan itu semua tubuhnya kecuali di sholat. Kalau di sholat itu malah kecuali wajah dan kafet. Tapi kalau di luar sholat itu semua. Tapi kalau menurut mazhab Abu Hanifah, di luar sholat pun wajah itu udah aurat. Karena pikiran Abu Hanifah, anak wajah rakyat itu malah resot dikenali. Misalnya bujur dirokan digandeng bujur Mustafa, kok podo kok jilbaban, bujur Mustafa digandeng. Oke, barang kok padha keliru. Mulane cara Abu Hanifah justru wajah kudu dibuka ben dikenali. Mulane hakikat kita ini sering intikal madzhab. Jadi kalau kiai-kiai Indonesia termasuk kula piyambak, mbak-mbak kula ya ora jilbaban niku madzhab napa? Hanafi. Karena Hanafi yang mengatakan wajah di luar salat itu tidak aurat. Nah, Syafi'i itu aurat. Jadi kita sebenarnya ya rontok-rontok Hanafi. Berhubung ra ros pokoke dilakoni. Wae ra roh iku penak napa? Mulane ana peneliti saking Mesir udarani annal Indonesian Hanafiyun atau kaya lima ada. Mergo raine dibukaan iku khas madzhab Hanafi. Dene yo ora aku muni ya yo sak muni-muni. Kalau kan sering kadang ditamu saking Mesir. Mesir saiki kan yo gaya-gaya. Era sakniki kan mahasiswa doktor barang kan bangkek studi banding kadang rawuh teng Indonesia. Nah, di antara ulama muda, di antara yang ditemuin itu saya. Gua orang milih kue, urung roh. Tapi suatu saat pasti roh lah. Ini kan. Yo mereka itu datan. Biasanya bakal datang Gus Koyum, lek Koyum nih gitu. Kalau kadang Gus Sufur. Biasanya ada sekian ulama muda yang ditemuin. Tentu yang di sepuh juga banyak. Biasanya tanya jawab. Maaf sarum madzhabi ahli adzal bila. Tak jawab Syafi'i gak ngandel. Mereka pakaiannya dulu. Dateng kula niku peneliti takok sing duwe omah kok ora ngandel. Biar. Ya wis biar tamu. Ya sebenarnya sak muni-muni tulis-tulis dulu. Ya dadi kira ya asbabun nuzul itu seperti itu. Ya sementing kita itu duwe bojo atau duwe keluarga sing yo rofna falai. Duwe gaya pakaian sing dadekno perempuan tadi gak dilecehkan. Ya bismillah. Misalnya jilbaban ambek judes kan gak dilecehno. Jilbaban ambek gawa mercy ora dilecehno. Jilbaban numpak ontel kok bakul jamu misalnya. Liwat daerah wong fasik. Ya dike dolanan. Lah saiki piye? Ya ojo liwat. Lah terus piye liwat? Numpak tronton. Utawa numpak ninja. Lho nggih cara kula dibedheki, cah wedok liwat daerah wong fasik numpak ninja ambek mlaku. Padha-padha iso. Ana cah wedok salihah liwat daerah wong fasik mlaku. Jilbaban lho ya. Ambek numpak ninja cara aku wajib numpak ninja karena mempercepat laju penyelamatan kan ngono. Lah tapi cah wedok kok numpak ninja mirip wong lanang tapi kan luwih aman. Oh mikir Kang, lanang-lanang melarat cah wedok numpak ninja wah serawat kelasku iki larang. Apa meneh numpak Ferrari ya ora-ora. Sing penting butuhe ku aman apa? Timbang mlaku. Oh mengkerut. Wedi. Lanang kiri-kiri roh wedok iki. Pokoke butuhe iku sing dawuhe pangeran udzalika adna ayu arafna fala yudzan iku kuncine dikenali kemudian tidak dilecehkan. Ukurane opo yo wis relatif. Wis tahqiq yo, yakin yo. Ya sembo sak muni-muni wis sembo ya. Kowe kok Mesir paham ra paham tak mandek. Lho bingung nek ditamoni wong Mesir, wong Afgan karena dekne neliti.
Ya semuanya pun nak neliti. Kandani kurang ngandel. Nah dia ya dokter ya isin tuh langsung ngandel. Aku ya maklumin. Masuk dokter peneliti kok dikandani langsung ngandel kan kayak ongkok. Jadi dia bantah itu tak anggap disiplin akademik. Pantas yang pinter kan bantah. Lah aku pantas yang ngapian ya menengah itu. Sesuai jagal mbak. Ya mau kok menang. Dari biasanya seneng munadzara, seneng debat. Nah, saya ini soibul be. Jadi api itu menang. Sesuai raba kasih. Bakat cara nih bus warga. Apa? Mergo fikih wis mari ngundang debat. Di mana-mana fikih ngundang debat karena fikih itu kan tidak mansus. Saya ulang lagi ya. Fikih itu tidak mansus, tidak dinas Quran dan hadis, tapi disimpulkan. Di mana-mana kesimpulan itu kan wong beda. Wong jenenge wae kesimpulan. Sekarang sampean saya tanya. Ya sampean sekarang saya tanya. Sebaiknya itu perempuan itu sering keluar apa enggak? Faktanya sing ra tau metu malah dadi korban trafficking. Sing ra tau metu, ra tau sekolah korban trafficking. Sing mahasiswa engkek-engkek karena terpelajar sadar haknya wanita apalagi kenal Komnas HAM, Komnas Perempuan, enggak korban trafficking. Nah delok ngono sing sering metu luwih aman timbang sing ra metu, mergo kebodhon sing. Nah tapi misalnya kowe majib nonak ngono sering metu lho sing kecelakaan yo akeh. Lah terus piye Gus ora piye-piye. Pokoke sing penting ku ora zina, ora maling wis hukum. Tapi nak ngukur carane piye mesti wong ku beda. Saiki misale apike wong melarat ta sugih. Nak delok ngringakno hisab yo melarat. Tapi nak bab bangun masjid, nulung santri, nulung kiai yo apik sugih. Lah terus sing apik piye ana takdir ngono ae. Kok kecangkeman. Jadi lha iku fikih. Masyhur. Ana ulama telu kumpul, masyhur delok ning Ihya. Sing sitok ning ngene. Kowe seneng urip. Seneng ah, urip ora seneng. Lho kuwi ulama sufi kok seneng urip. Mergo aku nak ning donya sujud ning pangeran, iso salat. Lah nak mati kan nak mlebu swarga. Ning swarga mau kelontok. Kelon mangan. Lan aku seneng salat. Salat itu kan bagiane pangeran. Lah nak ning swarga mangan ora bagian. Mulane aku milih ning donya wae ben iso sujud. Nak ning swarga kan mau makan. Sing tak takoki, kowe seneng mati tak seneng urip, seneng mati. Kok aku kangen pangeran. Wong ora kangen pangeran, senengane donya. Sing tak takoki. Lah kowe milih urip apa milih mati? Aku iku kawulane pangeran. Milih sing dipilihno pangeran. Dene jawab terakhir, dadi penak wae. Itu fikih. Terus saya contohkan lagi, susah fikih. Saya pernah ngomong ini, ngaji ini di Pondok Sedekiri. Artinya ada saksi banyak kalau saya ngomong ini. Dan di antara ukuran ilmu bisa diuji oleh ahlul ilm. Jadi nggak boleh ilmu itu sendiri, harus diuji oleh ahlul ilm. Saya sempat baca takbirnya begini. Di antara gurunya Imam Syafi'i namanya Sufyan bin Uyainah. Siapa? Sufyan bin Uyainah. Jadi masyhur. Gurunya Imam Syafi'i itu pertama kan Muslim bin Khalid Az-Zanji. Kemudian dia ngaji Sufyan As-Sauri. Tapi dia alimnya itu di Sufyan bin Uyainah. Setelah dia alim baru ngaji ke Imam Malik. Di Imam Malik selesai ngaji ke Irak di Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani. Ngaji lagi di Sufyan bin Uyainah. Jadi ngaji Sufyan bin 2 kali. Nah, di antara yang diajarkan Sufyan bin Uyainah itu begini. Ya Syafi'i itu. Ya Syafi'i ini muridnya. Kamu tahu cara kumpul orang? Apa ya guru? Suatu saat Nabi Yahya dengan Nabi Isa itu ketemu. Kan di antara Nabi yang sezaman itu Yahya dan siapa? Isa. Itu ketemu. Sing Nabi Yahya itu amen takok begini, aina khiyarun nas. Wong apik ning daerah ndi? Sing Nabi Isa amen takok aina syirarun nas. Wong elek-elek ku manggon ning ndi? Tapi aku ora ngomong metode dakwah, lho aku cerita ilmu wae. Ora usah mbok aplikaseno. Mergo hidayat pas-pasan ngene iki aplikaseno ilmu apa wae ya ora pas. Ngono terus kowe dakwah ning bar, ya ora terus kowe katut. Sing jamin imanem sapa? Dakwah ning bar ana sing seneng kowe terus kowe mbok angen-angen kok rodok nobatno wong ibadah. Terus akhire gel. Iso wae wong kowe iman pas-pasan. Jebule ki sing katut. Sing roh sapa? Tapi kowe nglarang udah apa kok, Mbok? Barno wae anut pangeran. Singkat cerita suatu saat Yahya ini ditanya sama Isa. Lima datas alu an khiyarin. Kenapa kamu tanya terus mana daerah terbaik? Yo jare Nabi Yahya, ya saya ingin hidup bersama mereka. Kenapa? Penak, urip wong saleh ku penak. Salat bareng, ibadah bareng. Gendena Nabi Yahya takok, "Kenapa kamu tanya daerah orang-orang nakal?"
Jare Nabi Isa jawab, ana saya ini nabi. Ana nabi, saya ini nabi. Biman zilatit tabib, nabi itu ibarat dokter. Yudawil mardo, ngobati wong loro. Sekarang kalau Anda jadi dokter spesialis untuk sampling satu obat, nyari daerah endemik penyakit apa daerah sehat? Karena itu tugas Anda. Ya betul. Kalau Anda penyuluh aliran sesat, nyari daerah yang sesat apa yang sudah tidak sesat? Yang sesat. Sehingga mulai dulu metode kiai kita beda-beda. Ada kiai yang mendakwai wong fasik-fasik tok. Dulu yang masyhur di NU ya Gus Mek. Ada kiai yang dakwai wong soleh-soleh tok. Banyak kiai-kiai pun. Itu tidak akan selesai karena itu diriwayatkan oleh Imam Syafi'i antara metode Nabi Isa dan Nabi siapa? Ya. Tapi ra usah mbok praktekno. Terus kowe ape dakwani barbar tok. Aku gak yakin aku untuk hidayah. Jebule bar iku apal sing ayu iki sing elek iki. Tapi kowe ngaramno ya ora usah. Iso wae ana sing tobat, sing rasa. Lah terus piye Gusti Rapi piye? Pokoke hubungane wong mbek pangeran. Iku ora tak terangno ilmu ngono iku. Nggih ilmu iku. Lah iku jenenge istimba. Napa? Istimba. Ya sudah seperti itu. Makanya kita alhamdulillah kita ini dididik oleh guru-guru yang luar biasa sehingga sanad itu terjaga. Ya sanad itu terjaga. Hanya kita tidak gampang sultan. Ini bukan gampang nopo. Ada ulama sing senengane kancanan pejabat. Alasannya masuk akal. Nak para pejabat sing iso gawe SK. Misalnya Perda Bantul, Perda anti narkotika, misalnya anti prostitusi, anti perjudian. Akhirnya orang Satpol PP ngerano anti nopo perjudian. Baru kayak para pejabat iso gawe Perda anti perjudian. Mergo dididik ulama. Ya ono ulama sing mau para pejabat, wedi tomak duwike tumak pangkat ya apik. Sing salah iku wong suudzon kok nang atu. Suudzon kok ilmune sithik, kecangkeman atine elek. Bariku gegeng rasane tok. Jadi ora ono sing dilakoni grup rasane. Ya ayo para pejabat. Subhanallah. Ngono sing kiye tengok-tengok kiye kok tengok-tengok ra gak wah serah bener gak nahi mungkar. Dekne amen mung seruput mung bener, bariku ngomong neh. Kok do urip wong ngono. Ya tapi iku yo kawulane pangeran, gedhinge yo ora kena iku yo kawulane pangeran. Saking pintere pangeran iso gawe wong ngono iku. Tapi itu ndak baik, orang seperti itu harus ngambil sikap. Nah, cara kula ya tadi sementing ilmu sudah kita riwayatkan. Nabi Yahya senengane urip baina khiyarin nas. Nah Nabi Isa siap urip baina sirorin. Tapi masalahnya nek praktek nopo kowe Nabi Isa. Imanem sepi. Nabi Isa kasih pangeran, apa kepleset wis. Nabi Isa orang wedok gak sahabat blas. Sampai ra dibojo. Lah kowe orang wedok sahabat. Ora ketok wae sahabat kok meneh. Kok ngenyek Gus? Ora ngenyek ngomong kenyataan. Ngenyek ra dosa, nek ngomong kenyataan ra sunat. Apa kowe ra ngono tenan? Bodoni. Pokoke kok ide wae nggih, dzalika adna ayu arafna fala. Jadi jelas ya asbabun nuzule wawon kula waca nggih. Ada satu pakaian tertentu di mana pakaian itu menunjukkan perempuan itu mau dan ada pakaian tertentu yang mempertegas perempuan tadi tidak mau. Itu yang perlu diperkuat dulu. Tentu tidak hanya pakaian juga sikap, gaya hidup dan sebagainya. Pun kula terusno. La illam yantahil munafikun lamun ora mendo sapa al munafikuna la in lamu qasamin lam illam yantahi lamun ora mendo sapa al munafikuna pira-pira munafik. Anifaqim saking sifat munafike munafikin. Waladina lan wong akeh fi qulubi kang iku tetep ing dalam atine wong akeh marutun di sifat loro. Misale bizina, kelawan duwe kepinginan napa? Zina. Iku wong loro. Orang-orang munafik ku nak delok wong wedok mukminah, kok pakaiane sawangane gelem, itu pikiran mereka yo gelem. Ayo repot. Melane diatur ada pakaian yang menunjukkan ndak mau. Tentu ndak pakaian tok, juga sikap yang menunjukkan ndak mau. Wal murjifuna lan wong sing gawe provokasi. Enggak apa nake Jawa maknane apa? Provokasi apa bahasa engkek. Sing gak bahasa milenial. Sing model bahasa kuno. Ora ngedu-ngedu. Wal murjifuna lan wong sing napa ya? Tukang gawe gaduh fil Madinah tinggal Madinah. Gawe gaduh al mukminina ing pira-pira mukmin. Makane gawe wong mukmin udah direpot. Bi kaulihim kelan pengucape wong akeh al murjifun qad atakum teman-teman teko kok sira kabeh sapa adu musuh.
Wasaroyakum utawi kontingen pasukan sira kabeh putih wis den pateni sapa saroyakum. Auzimu to den kalahno sapa saroyakum. Jadi orang-orang munafik ku senengane ngabari, Muhammad lho saiki sing perang ning Badar kalah. Dalam kalah, saiki wis meh mati. Gampangane orang Islam yang hidup di Medina, ketika Kanjeng Nabi dan para sahabat perang di luar, wong Islam sing nunggoni Medina diprovokasi, kowe saiki bela sapa Muhammad yang pasukane wis mati. Karek kowe mbek aku wong Yahudi ning kene. Ayo dadi Yahudi wae. Ya apa jenenge cara ngono? Provokasi no. Wis pokoke bangsa ngene. Lanu griyan nakayaktine bakal nguasano ingsun ka ing sira. Tak ngekei kemenangan ingsun ka ing sira Muhammad bihim ngalahno munafikin. Elanu saliton nakayaktine ngekei kekuasaan ingsun ka ing sira alih ing atase al munafikin. Sumali jawiru na mengko nuli ra iso nanggani sapa al munafikun. Al munafikun nal yahud utamane ka ing sira. Yusakinuna tegese ora iso nanggani sapa wong Yahudi sing munafik ka ing sira fi ing Madinah illa qalian kecuali wektu sing sithik. Sumayu khrajuna mengko den usir sapa para wong Yahudi. Jadi kamane wong Yahudi sing provokasi Kanjeng Nabi atau provokasi sahabat mesti ditektir terusir saka napa? Medina. Masyhur zaman Nabi diusir nganti Khaibar, zaman Khaibar diusir ngantos Ariha Palestina. Lane SD teng Israel ku ana pelajaran sing ngusir kowe iku wong Islam. Lan wong Yahudi ku ora iso ora dendam wong Islam. Wong mata pelajarane iku sing ngusir kowe nganti terlantar ngene iki wong Islam. Lane dendame ngusiri wong Palestina. Iku pelajarane jeneng ngono. Ya kene lah yo ngakoni nek iku tau terjadi. Wong Islam ngusir wong Yahudi. Mal'unina tur wong Yahudi dilanati kabeh muadina tegese den adono kabeh. Ani rahmati saing rahmat. Aina matukifu. Ning diwae den temokno sapa Yahudi wujidu ukhidu moko den alaf sapa Yahudi wa kutilan den perangi sapa Yahudi. Takilan kelantin perang itu tenan. Ail hukum tikseute hukum fi dalam Yahudi ku ada ikhlas hukum ala jihatil amri ngatasi arah perintah di iklan ikhlas hukum. Jadi wong Yahudi sing duwe niat elek ning gone wong Islam, hukum dasare wong Islam ya wajib menangkap mereka. Ya tentu nak sing apik ya diapi. Pokoke in ahsantum li'an fusikum wa in asatum falah. Sunatallahi ta kabeh ketentuane Allah kelawan dadi sunah Allah sanna. Tegese gawe sunah sapa Allah dalika mungkon-mungkon sunah. Filadina ing dalem ngake khala kang wis kliwat sapa ladina min qablu sang sedurunge iki. Minat umami sing pira-pira umat almadiyati kang kliwat. Fi manaqibim dalem pira fi munafiqihim nggih. Fi munafiqihim ing dalem wong munafike wong akeh. Al murjifina kang provokasi kabeh gawe gaduh kabeh al mukminina ing pira-pira mukmin. Walan tajidalan ora bakal metu ili sunnatillah maring sunah Allah kira metu tabilan ing den genteni. Ini saking ikilah Allah. Maksudnya Allah nak sunnah, itu selalu jalan begitu. Intinya sunnah Allah mesti barang hak menang, barang batil itu apa? Salah.